Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ma'asyiral muslimin muslimat jamaah sholat tarawih Masjid Baitur Rahman Puluhan Desa Bendan ingkang kula hormati, sumangga langkung rumiyin tansah kula dherekaken ngunjakaken ras muji kelawan syukur dateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit dumugi dalu menika kula panjenengan sami tasih pinaringan nikmat iman, Islam, kesehatan, kesarasan, umur panjang, katitik saged sareng-sareng tindak dateng masjid menika dalam rangka nuhoni kewajiban menapa dene kesunahan nindakaken sholat tarawih kanthi berjamaah kanthi lancar sae wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Sholawat salam kita tansah katetepaken dumateng junjungan Nabi kita, Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah kula nyuwun benjang pejah husnul khatimah. Nyuwun dateng Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, mugi kula panjenengan sedaya sekeluarga pinaringan gesang ingkang istiqomah ajeg jejeg nglampahi ngibadah. Alhamdulillah kula tingali saben masjid niki posonipun angsal 8 napa pinten Bu? 8. Nyatane masjid ya les kas komprang. Biasane niku teng pundi-pundi niku kebak nggih to. Ya pancen majune zaman iman kula panjenengan menika digodha mbiyake zaman. Alah udan-udan arep tindak masjid niku rasane aras-arasen Bu. Apa meneh wae bar buka kemlekeren kolak, kemlekeren bakso, kemlekeren mie ayam, iwak ayam geprek. Mula ajeng tindak dateng masjid menika rasane wis aras-arasen. Wetenge wareg bedudung sebah cegah-cegeh. Ajeng budal ditambah wayah udan deres niku penake bar buka nglekar, nyetel radio, nonton HP. Lah alhamdulillah di antara orang-orang ingkang sami buka ternyata kula panjenengan tasih dipun pilih dening Gusti Allah kraya udan deres tesih kersa tindak dateng masjid temlek ingkang ngangge sepeda motor ya nyetater bismillah nyang puluhan tekan kene mak cengangu renek wong. Alhamdulillah nyat wong ibadah niku ki ora peduli kanan kiri, lillahi ta'ala pados ridhone Gusti Allah. Ora krana kanca, ora krana tangga, ora pekewuh maratuwa, tapi ngibadah kula panjenengan krana pados ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Nak disawang-sawang dipikir-pikir saya suwe niku saya
kathah jamaah ya Bu. Tahun niki kali tahun wingi kathah pundi Bu jamaah? Tahun wingi saniki do mleret mergo bedudung niku wau. Godane zaman Bapak Ibu tiyang ingkang kersa ngibadah ajeg jejeg istiqomah niku samsaya angel, samsaya abot. Mboten namung mriki nggih kula mrika legawa mrika nggih sami. Awal-awal masjid ngadeg ngono ya mak gruduk kaya wong nonton film nika. Andang suwe-suwe ya mak tartir gur garek pasien lama Bu. Pasien lama sing riyen tindak dateng Masjid Al Huda Surabaya, lah saiki gandeng legawa ndek masjid dhewe ya penghunine ya kuwi. Penghuni asline ya niku. Pramila ya kudu nyebar godhong kara sabar sawetara. Pancene ngajak kebecikan niku ora gampang. Napa malih niki wulan Ramadan. Kula panjenengan sami-sami belajar. Alhamdulillah aku temlek-temlek ijik iso istiqomah tindak dateng masjid. Paramila monggo masjid menika kita rejakaken, kita makmuraken. Bangune niku gampang Bu. Sing angel niku ngrejakke. Nggih to, nggih kula mrika sakniki pun enten masjid telu. Al Huda Surabaya, Al Ukhuwah ingkang enggal Soritan RT 22, Legawa Darussalam Soritan RT 23. Sak RW masjid telu, jamaah kepecah dadi telu. Pramila piye carane wulan Ramadan menika kabeh masjid padha ben ana isine. Mula nggih kula rintis cah nom-nom khusus Ramadan sing kultum kuliah 7 menit niku kula damel petang masjid ditambah masjid kriyan. Ngene Pak Haji Dalmadi. Dados pendak subuh cah nom-nom kula gilir petang masjid niku. Ayo sing jek nom-nom semangat ngaji yo digunakake. Mumpung isih muda gunakno tapa brata. Mumpung isih muda gunakno tapa brata. Ngelingana yen wis tuwa supaya ora kuciwa. Ngelingana yen wis tuwa supaya ora kuciwa. Mumpung ijik nom gunakno tapa brata. Tapa brata niku tegese kangge belajar, menuntut ilmu, kangge tirakat, kangge prihatin Bapak Ibu. Pramila monggo putra-putri kula panjenengan yang masih usia sekolah, saya enten pesantren menapa enten dalem monggo dilatih lengger ayo. Zaman saiki zaman kala apa jenenge? Zaman pagebluk nggih to. Ten pundi-pundi jenengan pirsani. Sederek kula panjenengan ingkang wonten Jawa Barat, Bekasi, kelelep banjir Bapak Ibu. Kamangka nggadahi omah gedhong magrong-magrong, kendaraane kinclong-kinclong, mas-masane pateng krompyong, tapi kelelep banjir. Mobil kelelep, omah kelelep, coba aja ngiyop teng pundi. Lah kula panjenengan gesang wonten pengging menika, alhamdulillah senajan diparingi jawah deres, jawah sejane woh nyuwun kalih Gusti muga-mugi Jawa menika beto manfaat, beto barokah. Allahumma amin. Nak kita tingali sederek sedulur kula panjenengan enten Bekasi endah susahe. Omahe kelelep, sandangane kelelep, mobile kelelep, sak isi-isine. Le kula panjenengan syukur. Bahkan niki wong kula mbuka WA terakhir kali Yoso, kali Jambe niku ya banyune do megung Bapak Ibu. Ning dalan-dalan do megung mergo kabeh aspal, kabeh paving, ora enek lenggo peresapan air. Alhamdulillah gesang wonten pengging menika kula panjenengan tetep kedah syukur dhateng Gusti Allah. Deresa kaya ngapa lho iso ndangsat. Kula panjenengan tasih saged tidur dengan nyenyak, kumpul keluarga, buka bareng, sahur bareng.
Niku nikmatipun Allah ingkang luar biasa. Disyukuri nggih Bu nggih. Kalau jenengan saged buka bersama keluarga matur nuwun. Mengkeh dalu enjing jenengan saged wungu gasik buka sahur sareng-sareng keluarga. Nak sing tangi dhisik bapake ya ndang gugah bojone, "Bune, tangi, ayo sahur, jangane ndang dinget, wedange ditumpangke, anake digugah." Nak ling-lilir ibune ya gugah bapake, "Pake, tangi." Diolek-olek Bu. Diolek-olek sirahe, nak ora krasa rada medun wetenge. Ora krasa medun sithik diolek-olek. Insyaallah ndang mak cengkelak tangi Bu. Kaget, "Apa Bune?" "Ora apa-apa, tangi, ayo ndang wudu Pakne." Ngoten niku. Ning beda kalih kula Bapak Ibu. Kula saiki wis dhewean ra ana kancane. Tangi turu magregah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Noleh ngene mak jegagi. Alah, bojoku wis mati. Ngoten niku Bu. Wis ora ana. Areng ngingok, alah iya anakku mondok kabeh loro ana Klaten lho. Wis tangi dhewe cengkerat nyangkolah sik nguyah sik krucuk bar niku gawe energen. Ora enek bojone. Dhisik ana bojone dicepak-cepakke. Gila Mas. Wis siap ayo ndang buka. Oh ya. Ae dhewe wong loro ya, anak-anak do ning pondok. Saiki mak cengangu dhewe. Mula jenengan kedah syukur Bapak Ibu disehat-sehatke. Matur nuwun Gusti, kula saged diladosi bojo. Matur nuwun Gusti, kula saged ngladosi bojo. Niku nikmatipun luar biasa Bapak Ibu. Sebelum jenengan sendiri, sebelum jenengan kesepian, dinikmati. Hidup ini penuh kenikmatan. Pramila kula ya belajar menikmati di dalam kesendirian. Masih banyak saudara-saudara kita yang masih sedih, tapi kula tetap kita belajar menghibur diri. Alhamdulillah, ijen-ijen sing dipangan ijek ana. Senajan sahur ijen, buka ijen, sing dipangan engko sore wis cetha. Engko esuk sing tak pangan ya wis ana. Bebasan ora ana pangan mlayu nyang pengging ijek ana ling di tuku. Alhamdulillah cek gembol duit Bu. Alhamdulillah. Ngoten niku Bapak Ibu, ternyata nikmatipun Allah niku kuatah sangat. Di balik musibah pasti ada hikmah. Lah niku pramila monggo mumpung isih urip ngibadah kanthi tertib. Mumpung isih urip ngibadah kanthi tertib, ngelingono yen wis mati ora bakal bisa bali. Ngelingono yen wis mati ora bakal bisa bali. Kula anggere ziarah teng Mutih, bojo kula dimakamke teng keluarga istri Mutih Tegalrejo Sawit. Tekan kono ya delek-delek. Alah Bune, kowe mbiyen bareng aku sakjroning 17 taun. Matur nuwun, wis ngekeki aku keturunan loro wedok kabeh. Ling siji kelas 1 MTS, sing loro wis kelas 2 MA SMA. Alhamdulillah anak-anak sing gedhe ya wis apal selawe juz. Donga dinonga ya Bune, kowe sing nang alam kubur diparingi jembar kubure. Aku sing nang dhuwur kubur muga-muga iso ngrumat anak-anakmu, anak-anakku. Ngoten niku Bu, gere iso grantes ngoten niku. Wis donga dinonga muga-muga kowe jembar kubure, padang kubure. Allahumma firlaha warhamha wa'afihi wa'fu anha. Allahumma la tahrimna ajroha wala taftinna ba'daha waghfir lana walaha. Nak biyen bojo kula nyediake kula berbagai macam panganan buka, kula ning carian gur tak piur-piuri kembang Bu. Kuwi wae nak kober tuku, nak ora kober tak petekke kembang sembojo. Alah Bune, aku mau lali ra tuku kembang, eneke sembang sembojo. Wis tak tumpangke dhuwur kuburmu, muga-muga kowe diparingi
padang jembar kubure. Lho gurung ngoten niku tok Bu. Sebab orang ketika meninggal dunia sing diarep-arep dudu kembange, dudu godhong sembojo, tapi dongane keluarga. Nggih napa nggih? Pramila monggo, kalau ada keluarga kita ingkang sampun tinilar, monggo ampun supe difatihai bar maghrib, bar isya, setelah sholat difatihai. Saya menika tiyang sepah kula panjenengan, keluarga kula panjenengan, langkung-langkung guru-guru ngaji kula panjenengan, al ahya'i minhum wal amwat. Sae ingkang tasih sugeng menapa dene ingkang sampun wafat. Pun 15 menit Bapak Ibu saking kula cekap semanten, kupat duduhe santen menawi lepat kula nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.